Kak Kelman, dah dengar. Halo. Lur, kan memang lur.
siap. Jenenge napa? Protes ten ketuane niki mudun. Oke. Mangkane prei mawon. Balik mudun, Jon. Soale iki gak oleh mek panitia panggah enek longsor jare. Daripada risiko bener sih. Panitia betul akhirnya suruh kembali lagi. Dunia, hei, mau dunia? Tangga lur akhirnya gak oleh ambek panitia. Mudun. Kon mudun, kon golek warung jare Jon. Iki golek warung sik paling manut Gus Dodo iki. Thank you.
lur. Setelah macet-macetan akhirnya mlipir nang warung. Wis, enak iki. Mari nang warung kok koyo langsung ngatan ya. Soale macet kok di mau macet. Kono mau macet. Wih.